Banyu le, banyu. Bar dahar napa to Mbah kok pun keselak kaya ngoten? Piye, Nduk? Bar mangan apa kok wis keselak kaya ngono? Biasa, Nduk. Aku lek bodo-bodo ngene iki biasane nggone putuku. Disuguhi dimasakne. Masakane apa Mbah ki mau, Mbah? Bothok curek. Dadi rodok nyanggrok kene nang intel-intel. Nyantol teng intil-intil. Omben, Mbah. Kene le, omben. Iki banyu apa iki? Rasane kok asin. Jajal, ombenan. Oh iya le, iki pemerah bodho ngono tenan kowe tak jak ngulon rono lho. Gelem Nduk, roh kowe ngulon rono roh? Nanti Mbah, nek ngulan ki nanti. Ngulon juk terus ngalor titik. Wah, aku genah wi. Ngendi? Ngujang Karangrejo. Kok malah ngujang kan? Ngujang Polsek lho. Oh, polsek to. Takon turu kono. Sik ya Nduk ya. Sarehne iki sik sasine Sawal. Adewe bodho sik bodho oleh 5 dina. Iya ta. Adewe elek-elek yo kudu ngucapke. Nah. Sik meneng ae. Aja omong dhisik. Ya kayak ndang ngomong to, Mbah. Ya kayak ndang ngucapne ngono. Iya sik to, mikir kok. Wabarakatuh. Urung ya Mbah ya. Uluk salam ki ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora dipek mburine, aja dipek buntute tok. Oh, lah aku mong piye? Wabarakatuh. Kuwi sing kliru, Nduk. Lah ya sampean ki tak bener ne, Mbah. Lah iya sing bener piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah terus aku mong piye? Wabarakatuh. Nah, kok diomongi aku sing kliru kok ngengkel. Aku ki kliru. Ayo ndang diucapno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ra enek suarane kabeh to, Mbah? Sik, Nduk. Iki aku tak tutur delot wae. Wong salam kuwi wajibe muangsuli utawa dijawab. Ya toh? Dadi lek kene assalamualaikum kudu dijawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono. Ngaten nggih ibu-ibu nggih. Nggih, mugi-mugi sedaya sing teng mriki jawab kula dongakne mboten kutahan bensin niki. Sampai kutahan wae cilaka.
Nggih, kula ambali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang jawab salam kula dongake panjang umure. Amin. Sehat badane. Kathah rejekine. Lan ugi enggal lunas utange. Oh, kene biyanter ketok akeh dhewe iki utange. Wayahku. Nggih, alhamdulillah kula saking rombongan Nyukarya Muda sareh niki tasik sasine Sawal sepindah ngaturaken taqabbalallahu minkum wa taqabbal ya karim. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Tuku kupat dipangan karo santen. Menawi ora ngono, Mbah. Ora ngono, Mbah. Sing viral-viral kuwi ora tuku kupat. Piye Nduk? Niki ora saru lho ya. Ya. Iki ngene iki ya apik. Jembut Eh. kecelup santen, Mbah. Kuwi apa kuwi, Nduk? Menawi luput nyuwun ngapunten. Oh, alah parian ta kuwi, Mang. Iya. Wah, aku langsung mak teratap ngono. Celup santen iki ndane oleh dirubung semut. Aku yo ngono iki, Mang. Yo aja kuwi. Lah piye, Mbah? Yo liyane. Parianmu piye, Mbah? Yo Lah pomo aja kuwi, Mang. aku iki mau jane ya ora ngerti apa, Mbah. Aku dibisiki iki lho, Mbah. Dibisiki sing ngendang. Tukang kendang. Oh, layak. Loh, sing kendang iki to? Heeh. Kok tak kira kendange iki, Mang. Dadi kendange kok putih. Iki ngono ya menungso, Mbah, diwehi nyawa. Oh, nggih. Jembut. Kok kuwi neh rambut putih koyok santen. Ya toh? Nggih. Yen enek lupute nyuwun ngapunten. Arepku ki mau ya ngono, Mbah. Lah terus kok iso medun rene? Lah wong lek omong rong tutuk aku ya mek go teko jembut ngono tok, Mbah. Dibaleni neh sian. Adewe iki jaranan sing mengandung tatanan tuntunan. Dadi aja sampe muni ngono kuwi. Gak pareng nggih, Mbah. Ndak pareng, Nggih. Dok. Pangapunten ingkang kathah niki tasik ulan Sawal Idul Fitri nggih. Idul Fitri. Lah nggih. Dadi ndak pareng muni ngono ya. Nggih, kula tak ngucapke minal aidin wal Wal faizin. faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, yang Nggih. mana sing apik. Semua untuk kru Nyukarya Muda. Lepate ingkang kathah mbok bilih kula sak rombongan gadah kalepatan. Nah, apik ngono, Nduk. Nggih. Berarti kosong. Kosong. Wes, iki lho, Bos. Nyuwun sangune, Mbah, tapi. Lho, iki wis kosong lho, Nduk. Nggih. Dadi iki kok mulai ya kosong lho ya. Ya mboten, Mbah. Nyuwun sangune no, Mbah. Sango. Nggih. Kok gampang. Ndang bukaan HP-mu, barcode ndang tokno iris ya. Kene Mbah gaul kok. Iki ngene, Nduk. Nyukarya Muda ki sing uwis-uwis biasane ditabuh jaranan lak metu ngono ta, Nduk. Nggih. Iki spesial ning sasi Sawal, iki engko jarane ditokke. Ya ta? Jarane ditokke. Ditokke teko kene. Ya, Oh, teko ya, kene ya, ditokke ding. Teko kene dibeleh. Dibeleh. Yo kok joget nang kene, ngono lho, Nduk. Iya, iya, Mbak. Ngono dadi iki Nganggo iringan lagu. ora. Lah nganggo apa? Iringane solawat. Solawat. Dadi ben koyo Pak Yai munggah. Yo lagu karo gamelan iki lho, gendeng-gendeng gamelan iki. Iya. Ngono lah. Dadi iki memang seje desa mawacara, seje jaranan, seje kreasi. Ngono ya, Nduk ya. Nggih. Ayo Mas, kendange Mas. Ayo jajal. Kendange. Nyapa ditabuh iki? Dolen. Dolen gitu ku pempes karo gitu ku susu. Susune anake bos. Nggih, wis alhamdulillah lho iki, bose ya tas dipinaringi apa? Momongan. Iki sok mben lek pitonan, wah, geden-geden. Jaranan iki 7 dina 7 bengi. Hah? YouTube. YouTube. Alhamdulillah bolo-bolo YouTube iki ya bodho nglumpuk. Tak dongake kabeh muga-muga pinaringan sehat.
bar iki akeh hiburan, bar iki akeh kegiatan, sehat selalu, rezekine lancar. Nah ya, ayo Mas ya, nyu karya muda. Nyuwun pangapunten ya Nduk ya. Pripun Mbah? Nyatu ya jenenge kreasi ki rena-rena. Nggih. Jaranan ki macake ya rena-rena. Nggih. Pehno iki sik sasi bodo, ya to? Nggih. Cek iki madhep rono ben ketok. Nah. Lah sing ditokne malah botol Yakul lho, Nduk. Jan ra nyimpang botol Yakul tenan. Kono amur kancane, gendul pertalit ya. Kono rada rono. Nah. Wah, nyatuk ya nyu karya muda ki nyatuk ya seje nyatukan. Nyun sewu, Mbah. Pripun? Iya. Lah, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nah, menika jaran sing nomor setunggal namine sinten? Namine jaran sapa jenengmu? Olga. Celukane Oglek. Namine Olga. Celukane Oglek. Oglek. Omahe iki lho, perapatan ngidul lho. Niku ndak. Mas Oglek. Alah gayamu. Sini. Alah. Anakmu delok. Wah, beneran sesuk lek nangis ibuke awakmu takon macak ngene iki. Ben meneh. Niku bengi niki dapuk napa, Mbah? Dapuke Yai Semar. Yai Semar. Nggih, dan iki Mbah Semar iki ngono punakawan, Nduk. Punakawan. Oke, baik. Heeh ta. Iki dapuke Semar. Jajal tak tokne neh ya, Nduk. Nggih. Sapa ngerti engko bar Mbah Semar metu, tak tokne neh sing metu buta. Ayo, heeh. Jarane rada galak iki. Jarane rada galak. Iki kok gak kaya jaran sing nomor 1 mang to, Mbah? Lah ya kok galak men to iki. Lah kok metune? Kok sajake? Iki ngerti aku, Nduk. Piye, Mbah? Kok galak iki ngerti aku. Ya apa? Birahi. Jarane wis birahi. Wayah ngedu. Wayah nyontekne iki. Wayah nyontekne. Ya. Tenang. Wah, iya Nduk berarti. Iki birahi ngono lumrah. Mergane wis ana sing didu saiki. Dadi pomo njaluk ngono ana jujukane. Ono. Lah iki setahun kepungkur nang Blitar iki sik urung duwe gandengan lho, Nduk. Saiki ya wis. Nah, jaran sing nomor 2 kuwi jenenge sapa, Mbah? Iki ngono jenenge Tole Gareng, Nduk. Tole Gareng. Tole
tole gareng lek mlaku po sing kecancik sikile iki. Heeh, iki sing lek iki tole garenge Nyukarya Muda. Ora kecancik siji, ning kabeh dadi kencal-kencal. Kencal. Ora wong bengi iki jaran gareng kuwi mau metune langsung mancal mbae. Lah iya ora duwe tuga blas. Kene. Minal Aidin. Wes. Kono, gonmu kono, keliru. Galak tenan ya. Jaran kok agresif lho. Oh iya iki. Wis ngiler anune. Ayo. Iki neh ya ndek tatane neh ya. Nggih. Ah iki. Madhep rono. Nah. Tole Petruk iki, Nduk. Iki Tole Petruk. Tapi nyuwun sewu niki Petruke. Niki kaslupan kala jengking. Dadi iki jambule ning ngarep iki. Iki parane ning mburi ngene lho, Lela. Kok iso mok parakne ning ngarep? Nah, wis. Mosok mandeke yo ndingkluk ngono to, Mbah? Ngadeg kene sik tak dongkrake. Nah. Lah, lek ngene iki kan yo bagus to, Nduk. Nah, nek ngono katon ndak iki ngadep rene to, Truk. Madhep rono dhewe, Truk. Lah, ngono lho. Lah, ngono. Jambule lek ketok kenceng yo dawa. Ireng dawa jerawik. Pas, jan koyo penangkal petir, Nduk. Kono parkirane nek, kene. Wah, pinter, jarane bagus. Masalah. Ngene iki po yo larang yo, ngene iki. 1, 2, 3. Oh iya sik enek, Nduk. Iki sik enek. Ya. Ini madhep ngarep. Ndingkluk. Sret. Wajahe madhep ngarep. Nah, wis. Ini iki gone. Anu iki saman zoom ya, Mas. Deloken. Iki saman zoom kok saman juduli Rodong Opak Gadung. Ngene ya. Aja merenges. Kono, parkir kono. Mundur. Jarane bengi iki kok nyeleneh-nyeleneh ya, Mbah. Aneh-aneh. Sing metu kari dhewe iki dapuke dadi apa iki, Mbah? Iki ngono dadi bagong. Dadi bagong. Heeh. Wetenge gedhi apa ora, Mbah? Gedhi jane. Oh. Kuwi sampean buka isine di siti seken ngono meri. Oh. Lah sing mburi ya gedhi apa ora, Mbah? Sing mburi. Heeh. Sing mburi trepes. Sing mburi kudune gedhi ya ketara nek ada entut gedhi. Endi? Kuwi. Iki apa gedhi? Wekku. Oh, wekmu. Wes ya iki ya.
iki wis genep ya punakawane. Saiki tak tokne asli jaranane Nyu Karya Muda. Sing asli. Iki jelas sing bagus-bagus iki. Ya. Ayo nih. Waraga. Nyu Karya Muda. Daya. Daya pedhot. Katon sigra jogete. Katon bagus priyasane. Bijil saking sanggar pamriyasan Nyu Karya Muda. Siji loro telu papat limo enam wes dok. Sampun cekap. Jarane wis jangkep 6. Nggih. Sing loro keri-keri iki mang asli jarane Nyu Karya Muda. Asli jarane Nyu Karya Muda. Saya sudah tidak asing lagi. Sudah tidak. Karo sing etan dhewe. Sing etan dhewe rambute gondrong sapa, Nduk? Daya. Pedhot. Sang pencopet. Engko diringkus mung. Ora masih pencopet hati seorang wanita. Oh iya. Halo ya. Halo. Ya, Mas Jaya pedhot. Bengi iki ora pedhot to ya? Ora, iki Ora. aman. Sing kene karo sing keri iki mang loro iki mang pawakane cilik dhuwur, Nduk. Iya. Heeh. Sesuai karo sasi Sawal. Nggih. Di sawang kok kamera malah koyo Astor. Opak gambir. Pak Gambir. Ya, wis iki genep 6 ya, Nduk. Nggih. Tak titipne awakmu karo sak kanca. Nggih, Iki Mbak. anak-anakku iki ben padha joget. Nggih. Iki saman mong engko sampe titi wancinine paripurna pagelaran. Ngene ya, Nduk ya. Nggih. Monggo Nggih. sareng-sareng Nyu Karya Muda. Vesya Audio. Sang pate sigra anata baris nyawiji gomolon dampyak-dampyak kumregut lampahe kumrapaking watak miangagade kumbalaranga bai soraknya kumuro mulawing wasana para tamtama waraga Nyu Karya Muda lumaksana magita ing baris Bayak siap siaga
Dewi Sekar Taji dadi kembang ibu putri Gadi dasar Sulistya ing warana uga kinasih kalung Candra Kirana Dewi Sekar Taji lelewati panasah amanati satu setya nadyan kacoba akeh rupika wis madhep mantep kalbu aku ondeli tresno kang satu winengku satriya utama panji asmara bangun putra ing jaga nyoto sejarahe kabaran tumeka sabrene nalikane duwe ngoni bendho mustika Dewi Sekar Taji wis madhep mantep kalbu aku deli tresna kang satu winengku satriya utama panji asmara bangun putra ing jaga nyoto sejarahe kabar arum tumeka sabrene nalikane duwe ngoni bendho mustika Dewi Sekar Taji Yu Karya Putra Lambaing Waranayaka minangka prajurit Gandara ing prajurit Prabu Trana Sewangdana prajurit Nabudha kang cacahipun setunggal atus 9 sekawan kang lumut wonten kraton Kediri kang asma Sarat Panglamaran dumateng putri Kediri kang jejuluk Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit minangka panjanging Srana Patembaya Praja Kediri ananging ana satemahing Gunung Kendheng kapinggal dening Sang Panguwasa Gunung Kendheng kapinggal dening Sang Prabu Jaraning Sregi
Baktira Sang Ratu Jarang Sregi Apok-apok Suraprata Jaya Prata Jaya Utkita Kasusul dening Sang Prabu Jarang Sregi Prabu Jarang Sregi yang sami ngreksa panjaluk Ambekar tindhake prajurit Bantarang ing Prajurit Prabu Klana Sewardana ingkang rangsang pinanganten Boy Prabu Klana Sewardana kanthi sopaning Ayu Dewi Sangga Ratu Jarang Sregi Jarang Sregi ora bela kados pundi bebaripun kawula sak kanca ada kok saged ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sumangga
Yung Karyo Udo tegel angon cati apa wis dadi nasibku yen sliramu ninggalake aku kowe kena tega aku nanging aja tega karo aku
Son uji mring pangeran Son uji mring pangeran Mugia kadang mitra sami kalis lir ing sambikala tinebehing saking bilahi Ong sekaring bawana langgeng Ong sekaring bawana langgeng dadak wulung kang manggon ereng-eringe gumelar nyukarya muda badhe gawe kewajiban nyuwun tambahing pangestu Sun matek ajiku angobong menyan putih beluk kang aran seser biru Brantayuda Brantayuda jaya pinangun perang suci perang kapribaden amrang watak angkara murka durjana judi arep tunggul nutaning adiling kana marganing sapa kang wendak duraka bakal tumeka pralaya Brantayuda Brantayuda wujudipun namung alit gendang gendong mapaning agemane para putri anting jangkeping dipu tresna
pikiran moyo Karya Buddha rasane ketiban nalika alun nampa layenmu layang kangen layang
ora bakal citra aku eling dek sapono wong ayu tresnaku ra ono liya Wong bagus aku kangen aku rindu Rina wengi kowe tansah beda ati nadyan atuh aku ning kene nanging tresnaku ra ana liyane wong bagus aku kangen aku rindu rina wengi kowe tansah beda ati nadyan dibawana gunung sewu nanging tresnaku mampu sliramu tak suwun rina lan wati mugi antuk berkaian witi tansah manggi ora rejo tinepeno kudu lan rupeto yo karya muda panjang wis ya pro audio matur nuwun rasane kanthi beteru nalika aku nampa layangmu layang kangen
Karya Buddha Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hatiku rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang. Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hatimu rela berkorban untukmu, dambaan hatiku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untuk
Oke, kembali diucapkan selamat malam kawasan Rejo Agung tercinta. Malam hari ini kehadiran rekan-rekan konco-konco dulur-dulur dari keluarga besar New Karya Muda. Juga kerja bareng Vesia Pro Audio Super Geleger, Super Jeduk, ya Jawa Timur Indonesia, matur sembah nuwun bosku. Tentunya juga menghadirkan diva-diva cantiknya Indonesia, artis-artis topnya Jawa Timur, bintang-bintang terbaiknya Indonesia yang tentunya dihadirkan buat panjenengan guna menghibur panjenengan, memberikan suguhan-suguhan terbaik, tampilan-tampilan terbaik, perform terbaik yang insya Allah bisa menjadi nuansa tersendiri, juga kesan tersendiri buat panjenengan semuanya yang hadir malam hari ini. Bareng New Karya Muda, Vesia Pro Audio, bareng all artisnya NKM Music Indonesia.